Sari ayo upama sliramu meragi wong bego aku kang bakal lewati kang bakal ngliwati ya ayo ayo nginang karo ngilo midrosak jagat raya kalingana bukit lan samudra ayo hilang memanise janjine aja citra nalika atiku ya yo lamun sira wong yuk bagus ayo hae lakaeli tangem mlaku umpama ing lara iya kuyung wong kang nandang buyung wong kang nandang buyung kemangan ora doyan rajana dalan neng omah bingung kudu wara pipengati duku sumo ayu duh wanita ayu apa ora trenyu sawangan iki awakku sing lemu nginang oh sampun sakit dimulai darane oh nggih no darane dereng Mas nembe nggo kathok ayo kula jeng mriku rasane kok ora penuk kok mlebu metu ngaten nggih satu tembang nggih nggih tak bawanane sepisan nggih mumpung ketemu kalian Raka Budaya seumur-umur baru sekali niki Mak tak gawe sing greget engko pokoke yen ning tawangono lintang cahayu aku ngenteni marang mega engang kosong sun takon war tane re
Niki sound systemnya apa Mas? Suarane kok dukung sangat. Oh nggih. JM Audio. Oke. Janji-janjiku eleng sumedhot ra sing tias ingsun Nimas ingsun pra sapa sineksenan bumi langit. Mas Bagus nimbal ora Mas mengke? Nimbal mboten. Aja nimbal sik niki engko nek ruwatan sampai jam 5 Mas. Nimbale dipending. Tangis ing tias ngenteni padang ram bulan. Monggo Mbak Syekh dipun dawaken menapa kemawon sumangga. Yen ing tawang Aku kok ya nimbal Mas. Dempet kota. Makin dalu. Ning ora apa-apa. Siap. Aku ngenteni tekamu. Ayo. Mega ing angkasa. Yuk. Kang Mas. Sentak kok kepak ora tamu. Janji Kowe eling wong bagus. ayo Padha rasa ning ati. ayo Lintang iwi-iwi Yuk. Kang Mas. Retnaku sunda ya ati. Desa mono janjimu disekseni Mega kartika kaireng rasa tresna asih. Iya. Yo. Ngene kok ndek ingi gak iso metu yo Mas. Heeh. Apa Niki ya, jan. mergo- Sayangnya apa niki bose Mas Septo. Yo Heeh. kendangi spesial. Tapa, Ladek Mas? ladeke ya pengpengan kok sarone ya ora gelem nggawa. Lah iya. Ora apa-apa. Ngaten nek ditambahi tambah bayaran opo. Anggere digawa ana pas bagus. Alhamdulillah sone Ah, penak. ah. Nggih. Sone ndukung jan cocok banget. Yen ing tawang nalintang wong bagus. Ya iya. Ana tangi sing ati. Ayo. Rong swaraning ratri Kang Mas. Ngenteni bulan dadari. Suwe ora ketemu wong ayu gawe kangen ning atiku
ndak suwun rinten lan dalu pamujiku manggiya rahayu la piye genahe ya kene ndak antuane kabare ora esok ora sore mung kelingan sak solah bawane nadyan mung krungu suarane apa maneh yen nyawan aseme bebasan segara madu kalah manis sing manis amung esemu yuk eba bunga ning ati wong manis antuk nugrahan ning Gusti ora mung jroning impanku bisa nyanding sliramu wong ayu Sumanding marokatang warga Pagelaran Sandiwara Padangan Raka Budaya Sakutra. Dua tembang sekaligus bernuansa campur sari klasik saking warga Pagelaran Raka Budaya ingkang mijil saking lalatan Dusun Bacin, Kecamatan Bayi Kabupaten Kudus. Ingkang dipun pangarsani dening penyanipun Raka Mas Cipto. Ing adicara salajengipun saking warga Pagelaran ing mriki kepareng badhe ngewontenaken lemampahing adicara tari turangga Kepang Kakung saking keluarga besar Raka Budaya Sakutra. Ewon dening ing badhe amaragani lemampahing adicara tari turangga Kepang Kakung ing pepanggihan wekdal jam menika kaasta dening seniman-seniman keluarga besar Sandiwara Padangan Raka Budaya Sakutra. Saking warga Pagelaran hangaturaken sugeng siang, sugeng pinarak, sugeng amirsani ngantos paripurnan ning pawiyatan. Kawula nuwun matur nuwun. Sumangga barengatan pratangga nuwun. Cek Allah. Ayo Ora nyoro enak dirasa
yae yo terminale wonten sisih pundi Mbak Ayu nika ketok terminale wetan kae terminale kita pati Pak becak kula numpak bola bali ya ngono napa puron kula Yuk. bayar kalen iki Puron mawon anggar kula mboten rugi sopir becak rina wengi golek rejeki Pakat sak limane bela rakyat sak negarane Allah suwe dik ora tau jamu pisan godhong ketelo wis suwe ora tau ketemu pisan marake gelo Alah suwe mas ora nate jamu-jamu pisan godhong melanding wis suwe ora ketemu temu pisan wong kudu eling Allah suwe dik ora tau batik pisan jari kawung wis suwe ora nate tilek pisan marake bingung pundhut ke mas oleh nek ra gedang aku ya emoh takoke ngolah ngaleh nek ra kakang aku ya emoh suwe ora jamu godhong keciper wis suwe dik ora tau ketemu pisan larake pikir wis suwe mas nora nate jamu-jamu pisan godhong kecubung wis suwe ra ketemu temu pisan ning pikir bingung tak suwer jadi selawe cukup papat kari selikur yen tak pikir ora melu duwe tak gadan dadi sedulur Monggo Mas Titih Turangga saking Raka Budaya Sugeng Amersani pepanggihan pagelaran akbar pada kesempatan siang kali ini. Iya. Ayo Mas Hasan goyang yuk. Iya.
Iya, awas.